Kelas loro SD wis karo aku saiki wis semene gedene Mas Are. Luar biasa. Nggih. Kula nek aku karo Niken kuwi bapak karo anak. Kalau kamu jare ki aku sing Niken ngomong ngono. Aku kok yo karo Niken kok Pak. Ngapa? Lah keto teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem ora gak gelem ngloroi. Ketoke lara ati teh aku sayang-sayang karo Bruno. Maksudnya piye? Kowe kira lara aku aja ngono ah, gak apa-apa gak apa-apa. Aku mau karo Mbak Elisa ibu guyon coba tekan mati ya. Dadi wong lanang ki rasa kepedean. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sama lek arep rabi aku ki terus bondone opo? Masya Allah. Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetulnya lupuk-lupuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anu sana. Apa mas kawin, mas rong terus kali apa nih? Kawine. Orang gede. Ngomong ki dicetake aja ngono ngomong karo cah cilik iki ora ngono. Ini lho, sing lho aku. Kamu berapa? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 Mas? Iya. Sumpah? Masya Allah, nek aku jadi orang KTP ku. Aku yo sunat tenan. 30. Iya. Aku milik. Lho gak ngerti kan, aja nanya aku sik tondo. Iya, Bang. Aku kok dadi gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih kakak kok gede aku lho. Kok jane mungkas ngono? Lho lah kita karane ayo pengen ini Pak kayak emang keren. Apa ora? Maksudnya gitu. Namanya sing gede. Mergo kadung mikir dari makaran. Kan aku ngomong, anu Pak, cilik maksudnya cilik awake ngono lho. Lah ya cilik awake. Ya gede awake. TKT kuwi gede no. Ya kali lek pengen duwe bojo kuwi iki lho kan. Aku pengen bojo kuwi kan. Tenang ae bae harus. Sama gelem dadi bojo. Sumpah awan aku pengen dadi bojo. Sama sayang kok. Sayang banget. Lho ngomong kok karo Mbak Elisa kok ngomongnya. Ora usah dadi ati guru biyen kali kono. Wong kuwi asline yo seneng aku mau. Sangkem ado presiden ya kuwi. Aku cintaku berkowe kan, tenan sumpah lebar. Dek iki tak kali yo. Nek ojo ngomong tenan. Nyapa? Duwi lho duwi aku. Nyapa? Tapi untuk anake aku moh, aku beli kowe asline. Itu takut monyong ya. Ambil orang nek buku. Aku itu Kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok sok Mas ngerti? Manten ki didelok tekan kene, gitu. Kowe wis ketone setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikan apa? Titikane tek koalisi. Biar alis. Piye contohnya? Jane aku ora ketok alise ning ndi. Lah kok titikan alis kan. Ya ketok masing-masing kan ganteng berkosa, Mbak Ayu Ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Mbak Ayu Ayu. Cantik. Nah, di sana kan kita pantas mulai. Aku karo sampean ki ora pantas lho, Mas. Kok suami ora pantes kok tidak terus sing Lah ngene kan lho. yo isin to mosok awak dhewe arep nge-mall, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to, aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ini kan no. Nek kowe sing karo aku to nek lucu kowe ngomong ngedit to, kowe gak karo aku. Kowe kalau gede aku ini nama karo aku. Enak to? Lah terus siapa hadir ning omah? Lho, tadi aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso balik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso lho. Kan koyo lu kan kowe, aku nek mandoro kowe koyo to aku cukup Lah ono. terus maksudku aku mbok kan kerjane. Yo. Wong aku rabi ki sing anak iso nyukupi. Betul. Sing wedok ki larang ning omah. Lah
Nani aku rabi ngono kuwi nduk rabiku papat bojone Mas Ito sing kula kon kerja setor duwe ning aku. Lho enak to. Lho wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok iki kok ning omah ongkang-ongkang wong lanang sing golek kaya golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning omah. Hah? Putri apa nggak kerja? Kira kira gak gelem kok. Alah awake heboh-heboh kuwi lho. Betul kowe. Betul piye? Budi kudune ono omah jenengan aja gelem nek nyambut gawe iku jenenge wong lanang gak setia. Lah masalahnya tak kamu lek orang di kebone putri yo ngono kuwi lho bare. Nakal ya. Ini berarti lanang-lanang. Ora kuwi biyen saiki wis ora. Wah. Lucu aku. Gak biyen yo ora saiki ora. Ora boleh iki. Enggak boleh. Enggak boleh. Harus setia. Harus setia. Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Nah, ya kayak Mbak Manten karo Mas Manten kuwi. Namanya namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Mbak Dwi. Dwi iki loro. Loro iki tegese jodoh. Lestari iki selamanya. Wah, berarti Dibagekne ngono. Heeh. leh masya Iso Allah. garengan mau ora merdekne Nek jeneng. ngerti kuwi leh. Dan Mbak Dwi Lestari wis direteni genti masih jenenge Mas Sopo? Mas Saiful Anwar. Heeh. Kodeno sing wedok sing manten wedok wis tak lodene Dwi iki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Nek manten lanang Mas Saiful Anwar. Kodeno. Saiful apa? Ku jenenge Ibu Saiful. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Yo setia selamanya. Nah, istrinya sapa? Pak Karmin. Pak Tarmin ini apa tegese? Kali sugih. Min Utang. Cuti hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono. Oh berarti aku ganti jeneng. Dadi senenge Tar plus. Karplas yo. Tarki sugih. Plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Sadurunge wayangan sakuwi nanggo wayang sik karone bar wayangan dadi Karplas. Plus. Ibu. Bu. Sapa? Bu. Kakni. Kakmi. Heeh. Kaki stop. Kakmi yo kaki stop. Mi. Kreteng. Nah, aku lihat ini kono kami. Apa kuwi? Anu. Iya, Bukan jenis stop priting berarti saiki bukan mi bukan mi saiki lurus. oh iya, stop Kan stop priting. oh, saya bonding kok. Ora mau ini. Bu, banget bu. Masya Allah. Sapa nih? Baik. Baik, selamat. Selamat ya, Bos. Selamat ngarep, selamat buri, selamat kabeh. Siap, itu nanti muka-muka kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Kedua teman-teman mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat yang maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Wis tak ngomong itu. Ini dulu aja nyawa. Sing penting. Sing Sing penting. Lah iki ngapa kok yang penting? Sing penting bahagia selalu jangan tukaran. ya, mari ora aja nyawa aku. Kan kamu grogi masalah. Nyai. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi nek ora enek pikir saling kuwi, mending ora wayang aku tak ono manten wedok. Inggih to, Mbak. Mungkin mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, iki nek ono dokumentasi. Ya, Ah, kita beri kali manten aku ngono nggih. Iya ya. Ya. Makanya Mbak Niken ben kesote dadi dokumentasi. Lho, Ya. betul ya. Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora kok ora dunia. Lah, Ini Iran kalau sana gak mau penonton sendiri. turun. Ayo Mbak Manten Mas Karet, dari Mas.
750 lho, Ben. Iya. Heeh. Yo, nek ora percaya takono Mbak Maneh Mbak Dwi iki. Montah yang bapake Pak Tarmin pokoke kudu enek ikan sali iki takono. Nggih, matur sembah nggih, Mbak. Lek mboten kerangan jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik, oh ya makasih. Siapa yang sama laut sih? Dia sama laut sih. Wong rasa kepedean kok. Apa tuh? Wong lu cantik. Napa, Mbak? Gue. Apa loh? Mbak, gemoy kok. Ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok. Gemoy ki sengok. Iya. Ora pulun kok. Bulan. Terus apa lagi? Alhamdulillah, terus apa lagi? Nah, terus baik ya. Wis sing mbok senengi saka Mbak Niken. Sing gak mbok senengi apa, Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Larang jamu nih. Menanggami kan kena dicicil kok. Bener dia. Orang percaya, kepada bener. Di dalam Pak Tarmin gak ada kata mahal itu gak ada. Gak ada. Ikan bro bayar, Sandro bayar, gareng itu seket bayar. Orang yang Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saiful ketemu pertama kali di mana? Ya jujur. Kok nganti kasih Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya, kok bisa ketemunya di mana itu? Oh, nyapa nih Mbak? Oh kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? 1 tahun. Nggak putus. Nyapa aja nih Mas? Padahal gue masih putus. Orang bilang kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Ya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saiful, Mas, sama pengen beli anak pertama mana dari itu? Ya, anak kotakan yang itu kok ibu. Ya, Kalau kan ya Pak, ini adalah mandek sih, acara. Tenang milang itu loh Mbak. lah, kok mau ngegareng lho, sing gareng mesti ngomong gareng ngono. Mbak, ini kan gak usah dijelasin. Masa, sirup gadu umur. So tawarannya yang saya ini. Yo. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Mbak, ini jadi nembak ya, dari nyanyi ya, ayang-ayang ya. Juga mawon. Udah bisa nyanyi. Juga sama Mas Saiful ya. Oh suka doang. Oh ya, banyak belajar ya. Oh, iya. Banyak belajar. Iya. 1 jam 200 itu. Oh karaoke Mas. Les privat kok karaoke ini kan sembrono. Ini juga ada permintaan Bro Ken. Ya. Aku ucange, menika saking Bagas Koro, Suko, Harjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Nah, ya ayang-ayang. Terus Iya Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau nggak salah. Itu sudah transfer ke saya. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah, kok aku diamanai duit 1 juta rupiah, kuwi supaya diparingi karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu nggak Mas Ardi yang mana? Lu paham Nggak lo. ngerti kamu ini. Masya Allah, aku betul-betul streaming ya no. Di. Aku Mas Adi, apa lo? Di. Harus celendem. Itu, kuwi dudu Ardi kuwi mang padutane kok. Betul. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Dwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nanti maringi kalau berdua. Aku yang nganti-nganti rambut duit, Jen. Oke, pun aku tambahin 500 ya Bu.
Ayo Adi rene sisan. Ayo Di. Ini nggih awakmu. Nah, aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta untuk Deken Sarindri. Sesuk nek Bapak tindakan sakoni yo Bu berlakuan bensin musafir. Lek tindak-tindakan ning karo ibu. Oh, kamu ngomongnya tadi wong loro terus ora tau kok aku dhewe ora tau. Oh, iya Pak. Sebabnya apa? Sebabnya. Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia kita saling melengkapi gitu. Bojoku lek nang mall, kuwi mesti karo aku. Karena gak cekak. Kalau gak cekak juku ya apa-apa ya. Tak kira yo setia kok. Mas Ardi, gimana? Ya Mas Adi. Tok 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 tok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Niken sama Adi cocok. Barang aku ini nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping. Ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Api pol. Api piye? Wis jago kok ngadeg. Lho, Wes kompok to. Ya wes. Jobone dhewe-dhewe ya. Anu kuwi keluarga bundut-bundut iki lho. Ya ora meni karo kowe. Aku dhewe. Lho, ngono mau jaremu terus karo aku. Lah salahmu kowe nek kae. Lho, lah dene aku mbek kowe suwe kok. Barang lah aku mikir yo suwe. Pirang dino? Macam. Ya apa-apa cocok kok. Dene. Mbak ini kuwi anu kepi ulang tahun. Oh alah. Kepi ulang tahun. Yus. Hitungane muga-muga tak itu jodoh. Ya wis ulang tahun tadi isin. Iki nek kepanjangane. Sopo? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sopo? Mbak Rini tok blut. Makasih Mbak Rini mulai. Iya. Kok mau pipis dereng? Oh, biasa jebuk pipis di dulu ya. Tapi Mbak Rini orang dia jodoh lho. Gampang, Mbak, gampang. Bagi dari dulu, Mbak. Kancaku. Yang itu jodoh yoga. Amin. Iya, kamu dulu pengen Mbak kali masih. Iki ana duit 1 juta wis loro. Ya, Nah, ini kalau ngomong, Mbak. Ya, kira-kira. Cuman karo Aji ya. Nah, saya Mbak Titin. Uang dia juga uang kamu. Oh iya. Ya, sing bisa tak yang Bu Titin, terima kasih ya Di, karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih pada Bu Titin yang memberikan aliasi. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Kereta api jurusan Surabaya akan segera. Suara kok Saya kan jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lho. Aku jajal ngomong ya bane kaya Mas Abdi. Ngono iki jenenge tipe orang yang setia. Itu Mas ngomong Mas. Lah malah gendeng. Ya ini yo mendel. Mas Saipul iki yo kalem. Enggak bisa bahasa Inggris, bahasa Jawa ya, Mas. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Enggak bisa. Oh, enggak bisa bahasa halus? Bisa ngapa-ngapa bisa. Ya. Pinter dah. Ya, ayang-ayang. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Permintaan. Oke, terima kasih. Ayo, Mas Saipul, karo Mbak Dwi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, kepriman kabare Mas Saipul kepriman. Apik ya? Ya, apik. Kenapa kan dari nek kami tuh, Pak? Kepriman ngono, Pak. Kepriman. Apik ya. Iya, nah, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot itu orang sempat luwe, mereka dahanane banyu ini. Apa? Kencot itu lapar loh. Nah, Kencot itu lapar. kencot itu lapar. Oh, kencot lapar. Yang ada sih gandul. Apa ya? Di besok. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Bocah. Yuk, kayak apa? Ya, diatur ya. Terus.